warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Pada kesempatan ini kita bisa melanjutkan lagi ngaji tafsir. Pada pertemuan ini saya akan membacakan tafsir surat Al-Falaq pada pembukaannya saja dulu, yaitu tentang asbabun nuzul surat Al-Mu'awwidhatain atau surat Al-Falaq An-Nas. Monggo dibuka kitabnya masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa bi asrarihim wa amadana bi madadihim wa ta'alayna min barakatihim fid daraini amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Suratul Falaqi utawi iki ku nerangake surat Al-Falaq. Makkiyatun iku makkiyah. Wa ayatuha utawi pira-pira ayate surat Al-Falaq. Khamsun iku ana 5. Wa ayatuha utawi pira-pira ayate surat Al-Falaq khamsun iku ana 5. Nazalat ba'dal fil, diturunkan setelah surat Al-Fil. Nazalat turun hadi suratu apa ikilah surat Al-Falaq. Walati lan surat ba'daha kang tetep setelah Al-Falaq. Wallati ba'daha kang tetap sabadani Al-Falaq. Surat ini surat Al-Falaq dan surat setelahnya. Surat setelah Al-Falaq adalah surat An-Nas ya. Diturunake lama sahara nalikane nyihir. Lama sahara nalikane nyihir lubaidun sapa lubet. Labidun sapa labid al-Yahudi wong Yahudi nyihir an-nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi watarin ing dalem sebuah boneka. Fi watarin ing dalem boneka bihi kang iku kelawan watarin. Bihi kang iku kelawan boneka. Ihda asyrota uqdatan utawi 11 ikatan. Ihda asyrota uqdatan utawi 11 ikatan. Ikatan tali. Fa'alama mongko memberitahu. Fa'alama mongko memberitahu. Awe perso Allah sapa Allah bidzalika kelawan iku sihir. Bidzalika kelawan iku sihir wa bi mahallihi lan kelawan tempate sihir. Wa bi mahallihi lan kelawan tempate sihir. Fa'uhdira mongko dihadirake apa sihir. Fa'uhdira mongko dihadirkan apa sihir, apa boneka. Baina yadaihi ing dalem ngarsane Kanjeng Nabi. Baina yadaihi di hadapan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa umira lan diperintahake sapa Nabi. Wa umira lan diperintahake sapa Nabi bita'awudi kelawan minta perlindungan. Bita'awudi kelawan minta perlindungan. Bisurata ini kelawan 2 surat, yaitu surat Al-Falaq dan An-Nas. Makanya disebut surat Al-Mu'awwidhatain, 2 surat minta perlindungan. Kullama qara'a fakana mongko ana sapa nabi. Fakana mongko ana sapa nabi kullama qara'a iku nalikane maos sapa nabi. Kullama qara'a iku nalikane maos sapa nabi ayatan ing saayat minhuma saking surataini. Minhuma saking 2 surat inhalat mongko dadi ucul. Inhalat mongko dadi udar. Inhalat mongko dadi lepas ukdatun apa sak talinan.
uqdatun apa saikatan. Wa wajada lan merasakan sapa nabi, wa wajada kalan merasakan sapa nabi hifatan ing entenge badan, hifatan ing entenge badan, ing ringan badane. Hatan halat sehingga lepas, hatan halat sehingga ucul, hatan halat sehingga uder. Al uqadu apa pira-pira ikatan, al uqadu apa pira-pira talinan, kulluha ya sekabehane uqad. Wa qamalan bisa jumeneng sapa nabi, wa qamalan bisa jumeneng sapa nabi, wa qamalan bisa jumeneng sapa nabi ka'anna manusita, ka'anna manusita seakan-akan lepas sapa nabi, ka'anna manusita seakan-akan lepas sapa nabi, min iqalin saking cancangan, min iqalin saking kurungan. Asbabun nuzul surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Asbabun nuzul itu maknanya sebab-sebab diturunkannya ayat, latar belakang diturunkannya surat Al-Falaq dan An-Nas adalah karena Nabi SAW disihir oleh orang Yahudi bernama Lubet, dibantu anak-anak perempuannya dengan menggunakan boneka yang diikat dengan 11 tali dari rambut atau rekmone Kanjeng Nabi Muhammad SAW, dan dibacakan mantra. Di bonekane ditaleni 11 tali, lah tali ini dari rekmone Kanjeng Nabi. Terus diwacakno mantra, disebulno pada boneka tersebut. Jadi sihir itu memang ada dan terjadi zaman Kanjeng Nabi. Itu sihir. Bahkan Kanjeng Nabi sendiri pernah mengalami disihir oleh orang Yahudi yang bernama Lubet. Iki wong sing benci, dengki kepada Kanjeng Nabi. Lapo kok benci, dengki, iri karena yang jadi nabi itu adalah Kanjeng Nabi Muhammad, wong Mekah. Kenapa kok yang menjadi nabi itu bukan dari golongan mereka orang Yahudi utawa wong Bani Israel? Padahal mereka sudah mengharapkan bahwa nabi akhir zaman itu dari golongan mereka Bani Israel utawa wong Yahudi. Ternyata yang jadi nabi itu adalah orang Mekah, Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Padahal orang Mekah itu terkenal ummiyin, orang-orang yang gak pernah belajar, gak bisa baca, gak bisa nulis. Sedangkan mereka wong Yahudi iku wong sing pinter-pinter, terpelajar, duwe kitab Taurat. Ya. Akhirnya mereka ya gengsi, kon iman nganut karo wong Mekah. Akhirnya ada salah seorang Yahudi sing pinter ilmu hitam, ilmu perdukunan, ilmu sihir. Dia itu berusaha menyihir Kanjeng Nabi. Lah kok bisa mendapatkan rekmo utawa rambutnya Kanjeng Nabi? Karena Kanjeng Nabi itu punya pembantu yang kebetulan juga orang Yahudi. Ya. Jadi Kanjeng Nabi itu ya orangnya toleransi. Masalah duniawi, masalah pekerjaan itu Kanjeng Nabi tidak pandang-pandang seagama, seiman. Pokoknya sudah dijak kerja sama, dijak kerja ya dipekerjakan karo Kanjeng Nabi. Jadi pembantu nih, bersih-bersih di rumahnya. Nah kebetulan pembantu wong Yahudi iku koncoan, ya, berteman dengan wong Yahudi sing benci karo Kanjeng Nabi, yaitu Lubet. Akhirnya Lubet ini memanfaatkan posisine koncone sing podo Yahudine sing dadi pembantune Kanjeng Nabi. Dia minta tolong
kepada koncone Yahudi ku mau supaya gelem njupukno mengambil rambute Kanjeng Nabi dengan memberi iming-iming, memberi imbalan, asal kamu bisa mengambil rambute Kanjeng Nabi nanti dikasih upah. Yahudi sing dadi pembantune Kanjeng Nabi ya moh asale. Ya gak iso Kanjeng Nabi sorbanan terus. Mosok ujuk-ujuk mono tak buka sorbane terus tak jabut rambute ya kan gak mungkin. Terus wong Yahudi lupet penyihir iki memberi saran, ketika kamu bersih-bersih membersihkan tempat tidur Kanjeng Nabi, ku coba goleki menawa ana rambute sing rontok. Kelompokno wan wis kumpul kehno aku. Akhirnya temenan. Setelah dikumpulkan rambutnya Kanjeng Nabi sing rontok diberikan kepada wong Yahudi penyihir lupet iku. Akhirnya digunakan untuk menyihir, ditalekno ning kene boneka sihir sing wis diwacakno mantra disebul. Terus boneka iki dibuang ning kene sumur mati. Sumur mati ku sumur sing wis kering asat gak pernah dilewati wong. Tujuannya ya ben gak ono wong ngerti, ben gak iso dijupuk, ben awet Kanjeng Nabi tersihir terus. Dan memang iya Kanjeng Nabi ketika disihir itu koyok-koyok ambruk gak iso ngadeg. Awake iku loro kabeh, digubah loro. Ya, karena terikat boneka sihir ini. Akhirnya Gusti Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk mengambil boneka tersebut. Dihadirkan di hadapan Kanjeng Nabi. Kilo Kanjeng Nabi, panjenengan iku gak iso obah loro kabeh mergo disihir karo lupet wong Yahudi. Mun sakniki maca surat Al-Muawwidhatain, Al-Falaq, An-Nas. Setiap kali Kanjeng Nabi baca satu ayat, boneka iki ucul taline satu. Karena Al-Falaq dan An-Nas jumlah ayatnya ono 11, Al-Falaq 5, An-Nas 6, maka 11 tali yang ada di boneka sihir ucul kabeh. Terus Kanjeng Nabi bisa berdiri kembali seakan-akan lepas dari talenan, lepas dari ikatan cancangan. Nah, itu sebab turunnya surat Al-Muawwidhatain, Al-Falaq dan An-Nas. Terus Kanjeng Nabi mengajari kepada kita umatnya, ini terdapat di dalam hadis sahih, ketika akan tidur itu disunahkan, dianjurkan Kanjeng Nabi maca surat Al-Muawwidhatain, surat Al-Falaq dan An-Nas. Kedua telapak tangannya ditaruh di depan mulutnya, nek wis bar maca disebul, terus diusap-usapno sekujur badan, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Niku lakoni ya, walau sekali. Nah, itu untuk perlindungan diri, meminta perlindungan kepada Allah, dijauhkan dari hal-hal yang ingin menjahati kita. Itu anjuran Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Kul ngucapa sapa sira Nabi Muhammad, a'udzu berlindung sapa aku birabbil falaki kelawan Tuhane waktu subuh. Birabbil falaki kelawan Tuhane waktu subuh. Lafat al-falak ai subhi tegese waktu subuh. Lafat al-falak artine as-subhi tegese waktu subuh. Jadi al-falak yang dimaksud penafsirannya adalah as-subhi, waktu subuh. Kenapa kok waktu subuh yang disebutkan, kok tidak yang lainnya? Duhur, asar, maghrib, isya. Karena waktu subuh ini waktu yang paling mulia, waktu yang harus digunakan untuk mengingat eling kepada Gusti Allah. Dan karena waktu sholat
subuh. Waktu subuh atau sholat subuh ini merupakan sholatul wusta, sholat yang paling utama di antara 5 sholat fardu. Hafidhu ala sholawati was sholatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Jadi di antara sholat-sholat fardu yang ada 5 itu ada satu sholat yang paling utama, disebut dengan sholatul wusta. Nah, sholatul wusta, wusta itu maknanya tengah. Menurut agama bahwa dino iku diawali dari maghrib, maka tengah-tengah ya subuh, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar. Maka sholatul wusta, sholat yang paling utama adalah sholat subuh. Makanya di sini di awal surat Al-Falaq disebutkan Al-Falaq itu maknanya subuh. Kul ngucapa sapa sira nabi a'udzu nyuwun perlindungan sapa aku birabbil falaki kelawan Tuhane waktu subuh. Ai subahi tegese subuh min syarri ma saking kejahatane makhluk, min syarri ma khalaqa saking kejahatane makhluk, min hayawanin saking hewan, mukallafin kang mukallaf, min syarri ma khalaqa saking kejahatane makhluk, min hayawanin mukallafin saking hayawan kang mukallaf, tegese menungso, jin, setan, wa ghairi mukallafin lan ora mukallaf, wa ghairi mukallafin lan kang ora mukallaf, wa jamatin lan benda mati, wa ghairi mukallafin lan kang ora mukallaf, contohnya binatang buas, wa jamatin lan benda mati, contohnya kasumi koyok racun, kasumi koyok racun, wa ghairi dalika lan liyane kabeh iku, wa ghairi dalika lan liyane kabeh iku, wa min syarri ghasikin lan saking kejahatane waktu malam, wa min syarri ghasikin lan saking kejahatane waktu malam, ida waqaba nalikane peteng dedet, ida waqaba nalikane banget petenge apa gosek, ida waqaba nalikane banget petenge apa gosek. Ayil laili tegese waktu malam, ayil laili tegese waktu malam, ida adlama nalikane banget petenge, ayil laili tegese waktu malam, ida adlama tegese banget petenge, awil qamari utawa rembulan, awil qamari utawa rembulan, ida goba nalikane sirna apa rembulan, ida goba nalikane sirna apa rembulan. Gosek ditafsiri ayil laili waktu malam, ida waqaba ditafsiri adlama ketika gelap gulita. Apa maksudnya waktu malam ketika gelap gulita kok diarani jahat, sehingga kita harus minta perlindungan dari waktu malam yang gelap gulita. Nah, ini bahasa kinayah majas. Karena rata-rata wong nglakoni kejahatan, nglakoni kemaksiatan iku pada umumnya zaman dulu di waktu malam. Ya, peteng-peteng. Jadi wong nglakoni kemaksiatan, kejahatan iku umumnya pada waktu itu dilakukan ketika keadaan sudah gelap gulita di waktu malam. Jadi yang dimaksud kejahatan waktu malam itu waktune sing jahat, tapi perilaku manusia yang berbuat jahat di waktu malam. Itu kita butuh minta perlindungan kepada Allah agar terhindar dari kejahatan-kejahatan yang dilakukan di waktu malam yang gelap gulita.
Itu maksudnya. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Dan ada yang menafsiri al-qamari idza ghaba. Di kejahatan rembulan ketika sudah sirna. Maksudnya ya padha ketika gelap gulita. Ketika tidak ada rembulan, rembulannya tertutup, petang dedet. Nah, itu rata-rata wong do nglakoni kejahatan dulu ketika waktu gelap gulita. Kita butuh minta perlindungan kepada Allah dari kejahatan-kejahatan perilaku manusia yang dilakukan di saat gelap gulita. Wa min sarin nafasati lan saking kejahatane tukang sihir kang meniup. Wa min sarin nafasati lan saking kejahatane tukang sihir kang meniup, kang nyebul. Lafat an-nafasat artine as-sawahiri tegese pira-pira tukang sihir. As-sawahiri tegese pira-pira tukang sihir. Tanfusu kang meniup. Tanfusu kang meniup, kang menyebul. Fil uqadi ing dalem pira-pira boneka kang ditali. Fil uqadi ing dalem pira-pira boneka kang ditali. Allati takiduha, allati kang takiduha menaleni sapa sawahirha ing boneka. Allati takiduha kang menaleni sapa sawahir tukang sihir ha ing boneka. Ditaleni fil khaiti ing dalem tali. Fil khaiti ing dalem tali. Tukang sihir yang meniup boneka sihir yang ditali. Tanfuhu kang nyebul sapa sawahir. Tanfuhu kang meniup sapa sawahir fiha ing dalem uqad. Fiha ing dalem boneka bisyai'in kelawan suwiji-wiji mantra. Bisyai'in kelawan suwiji-wiji mantra. Takulu kang ngucapake sapa tukang sihir hu ing syai'. Takuluhu kang ngucapake sapa tukang sihir hu ing syai'. Min ghairi rikin saking tanpa ana idune. Min ghairi rikin saking tanpa ana idune. Waqala Zamasyari, waqala Zamasyari, lan ngendika sapa Imam Zamasyari, ma'ahu iku sertane riken, ma'ahu sertane riken. Kabanati labidin kaya anak-anak wedoke labid. Kabanati labidin kaya anak-anak wedoke lubet al-madhkuri kang wis diterangake. Wa min sarri hasidin idha hasad. Wa min sarri hasidin lan saking kejahatane wong kang iri dengki. Wa min sarri hasidin lan saking kejahatane wong kang iri dengki. Idha hasada nalikane hasud. Nalikane dengki iri sapa hasid. Idha hasada nalikane dengki iri sapa hasid. Hasid iku wonge. Isim fa'il wong kang hasud. Hasada fi'il mandi pekerjaan hasute. Adhara mempraktekkan sapa hasid. Adhara mempraktekkan sapa hasid hasadahu ing irine, ing dengkine. Wa amila lan nglakoni sapa hasid. Wa amila lan nglakoni sapa hasid bimuqtadahu kelawan tuntutane hasud. Bimuqtadahu kelawan tuntutane hasud. Kalabidin kaya tukang sir labid. Al-madhkuri kang wis dijelasake. Minal Yahudi saking wong Yahudi. Minal Yahudi saking wong Yahudi al-hasidina kang padha hasud iri dengki lin nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzikrus salasati utawi nyebutake telu. Wa dzikrus salasati utawi nyebutake perkara telu. Asyamili kang wis mencakup. Asyamili kang wis mencakup laha maring telu.
laha maring telu ma apa ayat ma khalaqa apa ayat ma khalaqa apa ayat ma khalaqa disebutake ba'dahu setelah ma khalaq disebutake ba'dahu setelah ma khalaq li syiddati syarriha krana banget alae salasah li syiddatiha krana banget alae salasah iku min sarri gosikin inda waqab siji wa min sarri nafasati fil uqad loro wa min sarri hasidin inda hasad telu. Lah telu iki mestine sudah bisa termuat di dalam ayat ma khalaqa saking kejahatane makhluk, termasuk makhluk adalah syarri gosikin inda waqab, syarri nafasati fil uqad, syarri hasidin inda hasad. Itu mestinya sudah bisa tercover nenggene ayat ma khalaqa. Lah kok disebutkan mana secara khusus, berarti menunjukkan bahwa tiga ini sangat-sangat lebih jahat, lebih syar, lebih elek. Makanya disebutkan lagi secara khusus. Padahal wis iso termuat, tercakup, tercover di dalam ayat ma khalaqa. Jadi wa min sarin nafasat, an-nafasat di sini ditafsiri as-sawahir atangfus, tukang-tukang sihir yang meniup, nyebul fil uqad di dalam boneka yang sudah dijadikan alat sihir. Siapa yang dimaksud di sini? Seperti Lubet, yaitu Lubet al-Yahud wa banatuhu. Lubet dan anak-anak perempuannya yang menyihir Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Al-Uqad, boneka yang sudah ditali. Hasidin indah hasad, yang dimaksud di sini juga adalah Lubet, wong sing iri dengki. Karena asal mulane dia menyihir Kanjeng Nabi ya karena hasud, karena iri dengki karo Kanjeng Nabi. Mereka orang-orang Yahudi wong sing pinter-pinter mengharapkan bahwa Nabi akhir zaman itu mestinya dari mereka, wong Yahudi, wong Bani Israel. Ternyata oleh Gusti Allah sing diutus jadi Nabi akhir zaman adalah orang Mekah. Padahal wong Mekah itu ora pernah sekolah, disebut orang ummi, orang yang tidak terpelajar. Lah kok suku-suku ana wong ngaku dadi nabi akhir zaman. Mereka kan kecewa berat. Akhirnya iri dengki. Dengki karo Kanjeng Nabi. Itu hasud. Jadi wong hasud iku sing bahaya ketika hasude iki wis diidharno, wis dipraktekno. Nek trimo mangkel ning jero ati, ya drodok tok cek durung masalah. Sing masalah iku nek wis dipraktekno. Iri dengki. Misale koncone duwe sepeda motor anyar. Ning jero ati rasane koyo drodok mangkel. Iku cek biasa. Sing bahaya, sing dosa, sing salah iku ketika mangkele sing jero ati iki dipraktekno. Ya, misalnya ketika sepeda motor diparkir, bane digembosi, dicoblos paku ben bocor. Ben nek mulih nonton kesel. Yang niku hasud iri dengki sing haram, sing dosa ketika wis dipraktekno dengan bentuk kejahatan. Makanya kita harus minta perlindungan kepada Allah dari kejahatan wong-wong sing hasud. Itu di bawahnya itu ada doa agar kita dihindarkan dari kejahatan-kejahatan makhluk Gusti Allah sing ingin berbuat jahat kepada kita. Rabbi inni a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarril khalqi ajma'in wa min syarri dibagh wa di hasad wa min syarri kulli dabbah anta ahidum binaswatiha inna rabbi ala siratim mustaqim.
Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi